Yen ku ora percaya karo Harya Sengkuni kae larasing Kalantaka bebrundungan kabeh karepe ditujokke menyang kutha Gorongastina tegese kuwi wong keparat wong Plasa Jenar serangan dhisik wong Pringgandani nanging ku aja nganggo gendera Plasa Jenar nganggo gendera Astina.
wong ireng nek. Sekti Mandraguna. Nggih, tunggal. Pripun Kakang? Kowe diomongi minggir. Minggir omongi kawon. Iki mung dienggo manasi wong Pringgondani. Kowe ndelik. Jaga.
daksa rupa presedeng kare daksa lalat amalae nikah gembira marangah Isis yang metu Prabowo Isis yang metu Prabowo Harimbi wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama Prabu karo kowe kala Bendana kowe ngek apa Pake Pake di Bali jare aku Pak tak rasa wasana telung candra itu ing palungguhan iki Harimba Braja Denta Braja Musti Braja Lamatan Braja Wikalpa sinembung para prajurit ingkang kandel kulit atos palungi saiki wis jejakan ana ing tepis wiringing Praja Astina Patubat Rama Prabu Boyo Patuko ngelekake lawan kuling patrap Kakang Harimba sak sedulur-sedulurku kabeh Patubat ngemutono lamun to mengko semono Kanjeng Rama Prabu wis dadi siswane Sinuwun Prabu Pandhu ing Astina ya kepiye wae yen kok yakane biyen wis ana bibit-bibit kaya ngono tak kira ya gak ana alane kamuntut dulur-dulurku iku banjur juga payung sadurunge udan sapa weruh yen ana ketlayak ing lelakon kasat yo gloco kabeh tusik kawat Kalo kumingal Hacampo samyo ngetali Lelnadet wileteng koto dayangkung Mangun canidi Iki sopo Minggu disik Prabu Tremboko Mesti gue pangling karo aku Aku biyen bagus cakrak pinter tur pengpengan saiki kaya ngene kahananku ngerti ya aku Harya Suman ya Sengkuni banget ora ngira dene saiki kowe kok dadi kaya ngono iki pawarta kacilakan ingkang tegawa mrene rungokno Prabu Tembung nalika perang gegempuran ngantaraning Astina karo Pringgondani biyen sing luweng Gandamana kuwi anak-anakmu ning sing ketiban ampuhan dadi korban aku merga wong-wong Pringgondani padha metenah menyang aku Gandamana krungu malah ngandel karo pawarta sing ngrata kabar sing sumbab paduka kurang patitis nuwun sewu paduka Prabu Temboko kurang patitis nggon punyawang lelakon iki sejatine sumber-sumbering perkara kuwi ana Prabu Pandhu ora liya nggone kepengin blengket negara Pringgondani njajah negara apa tinemu nalar ing atase guru sejati teka mentala njajah praja Pringgondani ngerti ya Prabu Pandhu kae sejatine rumangsa gelo atine dene menehke kabeh kawruh karo ngelmu menyang kowe klebu aji-aji sing jenenge Braja Musti ingkang ampuh ngedapi-dapi merga Prabu Pandhu lagi krasa yen to sejatine
wong sing kedulungan Aji Brajamusti ya kuwi sing bisa ngasorake kridane Prabu Pandhu. Nanging nalika Prabu Pandhu maringake aji-aji mau marang Prabu Trembaka rumangsa kulila legawa merga gedhening rasa tresna marang siswane. Ning nyatane saiki gelo. Kowe aja maido karo aku ki sing saben dina urip bareng karo Prabu Pandhu. Luwih-luwih bareng kowe ora bisa ngendhaleni murkane anak-anakmu. Arimba saadi-adine ingkang nyatane nganti titik mangsa iki isih ngepung kutha Barangastina. Lan kowe ngerti ya Trembaka, Raden Gandamana saiki wis ngemohi Prabu Pandhu. Raden Gandamana wis ngemohi Prabu Pandhu saiki mulih nyang Pancala. Tegese Gandamana wis ngerti jeroane Prabu Pandhu. Sekawit ya diwulang kaya paduka ning jebul suwe-suwe Gandamana mung dienggo keset. Ketoke ben-bengi diwulang ning jebul kon mijeti sikile. Kowe ngerti kaya ngono kuwi lakone Prabu Pandhu. Aku ya gelo karo Prabu Pandhu merga Gandamana wis mulasara menyang aku nganti aku meh mati. Teka Gandamana ora dipidana. Aku mung dadi wong cacat kaya ngene. Ning aku trima dadi wong cacat selawase. Ning kowe kudu ngerti nek ora suwe meneh anak-anakmu pateni karo Pandhu. Nyata arupa saking yudhar sangkuru kula yen taneng utusa sang Sri kagyat Hanjula Tyasing Prabu Trembaka miyarsa guneme Sengkuni kacundhukake kelawan lampahan cetha tumrap Prabu Trembaka lamun ta Prabu Pandhu dudu guru sejati. Tilata atine lembe unjal kang Guswa prapaning Seng Brajalamatan. Lonjong mimis benjo tepok eneng apa lamatan. Aduh Rama Prabu ngaturaken ketiwasan bilih wekdal dinten mangke barisan Pringgondani ingkang jejake wonten ing tapel ates Praja Ngastina sinrang dening Wadya Ngastina ngatos dadhalarut dudu habis. Wengis temen jebule wong Astina tatanan baris tak tepoke wong Astina. Ngestaken dawuh Rama Prabu kowe ning omah kula nderek paduka Kanjeng Rama kowe yen aku ya melo aku melo yo yen arep melu nyebangening kaya latar Pandang Sartinon
tepuk tangan untuk Institut Seni Indonesia Surakarta PLP dan mahasiswa. Wah, tabuhane saka PLP lan mahasiswa kampus wis ngungkuli Mayangkara. Iki nek ngono Mayangkara jilid 2. Matur sembah nuwun selamat untuk hari wayang. Iya ya Le ya. Iki jatahe awake dhewe iki aku mau genahke. Sejatine iki sak jam apa karo tengah jam. Nek sing jauh sak jam nek sing karo tengah. Lah sing tak guguk Kaprodi. Jare ngendikane Bu Kaprodi, Bu Kenik jarene 1,5. Ya, akhirnya terus oh ya lumayan. Iki wis oleh pira, Truk? Wis entuk sak jam karek setengah. Oh kok gelis ya, Truk? Ah gelis no. Nah, luar biasa matur sembah nuwun. Hari wayang sing tanpa kendhat. Wayang apa kuwi? Ya apa ya geguritan apa ngene wong nyambut kok ora enak sing geguritan. Geguritan piye Le? Wayang wewayanganmu gawe girang. Wayang wujudmu gawe pencut. Wayang ceritamu dudut rasa. Rasaning wong kebekan tresna. Eling tanpa tanding, elok tanpa alok. Aku ya tak neruske to Le. Iya piye? Kidung kamanungsan ngumandang sak donya. Weruh nontono nyedhako mlebu silema kang jero wayang saya megla tuk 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 nah top markotop mula sing jenenge wayang wis dadi jiwane wong masyarakat Indonesia utamane wong Jawa lan uga piyayi-piyayi Institut Seni Indonesia. Apa sebabnya kok dadi jiwa? Mergo jiwa kuwi kaca pengilon, bisa ngraketke peseduluran utawa kebinekaan kuwi nganggo wayang. Urun-urun junjung martabat bangsa. Iya ya, Truk, gandeng
wayang kuwi nyandang predikat adiluhung. Iya. Saiki ayo bener-bener awake dhewe njaga. Iya. Mula dienekke hari wayang saiki wis kaping 11. Iki mung kepengin nyengkuyung negara, utamane uga kanggo para muda sing padha gegadi wayang ngasah pamikir gelem nampa sakutuhe jiwaning wayang. Wah iya. Mula nek jeneng adiluhung iki syaraté lak kudu ana 6, siji seni tembang swara, banjur angka 2 seni gendhing usama musikal, banjur gambar utawa rupa, joget gerak, banjur tontonan drama sing kaping 5, sing kaping 6 sastra utawa kesusastraan. Oh dadi sak bisa-bisa ngandhut kuwi ya Kang Gari. Iya iya. Wah, jan hebat. Bengi iki aku matur sembah nuwun kelawan Institut Seni Indonesia lan adik-adik panitia hari wayang, utamane ketua panitia Tengreng Saputra. Oh ya. Lan aku dhewe ngaturake panuwun najan mung sak gredakan iki aku kepareng disengkuyung karo PT Perusahaan Gas Negara TBK sing jargone ya kuwi gas kita, juaranya gas ngalir terus. Wah nek lu ngaturake panuwun ya najan kepiye wae awake dhewe ana kene. Heeh. Mula mburi ya nyicil ayem ora ketang sak profil. Iya. Wong jenengane ya nek kira-kira ora iso mlaku ya golek sponsor dhewe-dhewe. Wah iya ya le iya. Lan uga ngaturake panuwun marang Sanggar Seni Ekalaya. Nane Mbak Dr. Kit Emerson lan panjenengane Mas Wakidi Dwija Martono. Wah, nek kuwi aku ora maido. Le tansah berkontribusi menyang isi hari wayang iki wiwit jaman biyen. Kontribusine nggon apa wae? Wah, werna-werna. Werna-werna, Tru. Upamane, lho, lah ndek mbenke nerjemahke ngantek pirang-pirang bahasa ning kono kae ping pira wae. Wah iya. Bisa dikenal dening UNESCO lan wong sak donya. Wah iso meresapi ceritane wayang. Iya le. Ora mung kuwi, benerane kerep maringi kuliah umum ana jurusan pedalangan lan maringi buku-buku marang para kadang-kadang pedalangan. Iya ya, wah luar biasa. Ngaturaken panuwun lan lali ngaturake panuwun marang sedulurku benane Mas Sunanto saka PGN. Ya kuwi PT Perusahaan Gas Negara TBK. Iya ya Tru, iya. Iki sing padha nonton liwat channelku Purbasmara Official utawa PAO. Monggo. Aku ya mong ngeling. Ya mong nggon kene wae. Mergo nek liyane kene dudu hakku. Aku gak wani. Ya ya. Wah. Matur sembah nuwun. Wah sing baku gas kita juaranya gas ngalir terus ya Tru. Iya ya wah luar biasa matur nuwun. Wah mula sindene kok enek Mbak Uul enek Mbak Putri bareng kuwi lagi tambahan mau gandeng kira-kira memungkinkan. Waduh wah sindene kok akeh temen ya ora apa-apa iki engko sedelok ae Mbak Uul ben anu bawa sinom rujak jeruk diaturake Mas Sunanto karo Mbak Keci. Ning utamane uga benerane pimpinan ing kene ya kuwi benerane rektor yang baru maupun yang lama beserta jajaran lan budekan. Iya Bu Tati Arpawati, Pak Kajur, Bapak Dr. Bagong Pujiono lan staf-staf semuanya. Ora lali tak kirimke karo sedulurku Bapak Widodo Jendul. Wit mau kok kuwi ae. Ben rada waras. Ya. Ayo Ul, ayo. Monggo dipun. Ya men enek kendone ngono. Mbak perang terus. Ya enek kendone, ayo Ul. Iki disuguhi swara. Ayo pancen ya adik-adik mahasiswa ya kreatif. Simpingane ting Besasik. Iki pancen digawe estetikane wong perang iki ngono kuwi. Iki mbiyen nek ora kleru jaman aku isih mahasiswa
kaya ngene iki ya wis tau. Wis ta wis. Nek ora kleru lakone Bisma gugur biyen. Sing ngimping ngono ku Pak Bambang Suwarno. Lah apa-apa kok wis ta wis. Mbok layar panjang iki zaman tahun 65 ya wis. Iya. Ayo ayo. Ayo apa? Ul? Suarane ya sok tanggal 7 diteruske le ndelok ning endi ning Balai Kota. Lah kuwi barengi hari wayang. Iya ning tanggal 7 kuwi ya hari wayang saka Kementerian Kebudayaan ana latar Balai Kota Solo ngono. Lah iya aku tak rono. Iya kowe melu. Enek bintang tamune Gareng kok Gareng Semarang kok le. Gareng ki G A R G, alah wis. Yo. Lan mesti wae ngaturake panuwun karo para sponsor-sponsor sing kepareng donatur menyang Hari Wayang Dunia ke-11 ing isi ya akeh banget. Monggo Pak Profesor Dr. Yanto Hakim Agung sing mayang karo awake dhewe mbiyen ya monggo Bapak. Lan ugi Bapak Gunatali Jendra walan sanes-sanesipun akeh banget monggo ya. Monggo Pak Dr. Sukiman Bandung niki suwantene Uul. Ya, monggo Bapak Haji Muhammad Suprapto, monggo Pak Ogluk. Kuwi tekan Ogluk barang iki. Yo. Kengetanen yo Nora suwe bapak neton lewat
kunjing langit katon lagi janging alis risan nawe kandrung sabarang kagulu wukir moyak maying Sengkuni kowe saka ngendi kaya megat-megat ambekamu melar mingkus kula nuwun sewu kula menika badhe matur wonten ngersanipun Prabu Pandhu sareng kula taliti jebul kepara nyata Prabu Trembogo badhe ngrabosa negari Ngastina aku ora bakal percaya karo kowe wong Pringgondali Ngastina dadi kaya ngene iki biyen bibit winih mula bukaning perkara saka pokalmu Suman kowe ora percaya karo aku sakarepmu pancen wong nek wis kaya aku ki wis arang-arang sing percaya ning deloken saya ngangset saya nyedak bala Pringgondali wong Ngastina iki mengko sedhela meneh dadi glepung nek pancen wong Ngastina diancam karo wong Pringgondali aja nganti Ngastina rubuh padang-dangane wong Pringgondali aja nganti midak bumi Ngastina dimawang-wang konto patan kedhi sayong gongkara pancen lambene wong Ngastina ora kenek digugul
kowe anak Ratu Pringgonan. Iya, Raden Harimbo. Urung sepira umurmu, Bratasena. Buta piyayi ora tau nyokot. Sepisan nyokot unta marang. Bagus ngetek kowe. Ya tobat, Raden, kowe aja nyedak mrene ya Raden, mengko ndak dipolo karo kakangku ya Raden. Ya. Ora. Engko sing jaga aku. Ya tobat, tenan lho, Tru. Delekno lho. Ya tak delekke. Gila. Druhun simono ora kena digawe becik wong akeh. Wah. Onang-onang Kang Samara Kamoring Sukmo
Pandu Yayi Pandu kadangipun kakang Siadi enggal tumindak mesakno para kawula ora tentrem merga uripe mung malang-malang saben dina ana jroning pangancame wong Pringgondani iki Kakang Dipati Dastarata kula nuwun sewu Yayi Widura tasih nariti mbok menawi tasih wonten margi bedamen ngengeti bilih perang mekaten badhe damel karisaan arak wis cetha to Dik wis pratela lamun to Prabu Tembaka ora weruh kabecikan tinggal watake tata krama sabubare Gandamana luweng yen wong duwe nalar kuwi yen wong duwe nalar kudune sowan mrene deku-deku njaluk ngapura menyang Siadi kae cedha murid ingkang keblinger apa pancen wong Pringgondani iki njaluk ora dawa umure Nyai Sumanana apa iya ngaturi ketewasan sinuwun Suman matura ning apa sanget mboten nyinten jebul pangancam saking Pringgondani kala wau kepara nyata Wadya Ngastina sampun dadal dening putra Pringgondani Pak Pandu Pak Pandu Paman Widura rubuh ora lidhok jare Sidaplo piye yen ana ngene iki Pandu Yayi Maria Widura yen kaya ngene kahanane pancen wong Pringgondani wegah nampa wewarah dina iki derek nopon kakang tak adepane dhewe Trembaka